Sawise rong tahun langka kabar Kang Pesti, Direktur Utama Perumda Pasar Berintan Kota Cirebon nyatakan revitalisasi pasar Kanoman bakal dilaksanakan sawise pemilihan presiden. Ketentuan waktu kieu yang didapat sing PT Inti Utama Raya sawise sampai kesepakatan karo Keraton Kanoman Cirebon. Kanggo proyek revitalisasi kieu Perumda Pasar Berintan cuma ada di fasilitator antara PT Inti Utama Raya karo Keraton Kanoman Cirebon. Sebab kan duwe kewenangan yang pelaksanaan yaiku keloroe. Tapi miturut rapat, sewa lapak kanggo wong dagang selama 20 tahun. Direktur Utama Perumda Pasar uga ngaku, kanggo persoalan wong dagang apaiku pasar darurat lan sejene bakal ditangani Perumda Pasar. Lokasi pasar darurat Bleua madai karo kepengenan wong dagang pasar Kanoman. Sedurunge rencana lan pelaksanaan revitalisasi pasar Kanoman Cirebon kian sempat mandek 2 tahun. Perkara mau disebabkan masih durung anai kesepakatan apa iku sing PT Inti Utama Raya lan Keraton Kanoman. Muhammad Amrin, RCTV, Cirebon.